Selamat pagi dan selamat bersahur bos. Nah, ini warung nggak sepi full bang sahur. Oke bos. Iya, iya. Jaleram. Itu toh. Dia nih. Sahur toh. Laki tangi mengke. Tangi turu-turu lah gitu. Iya. Saya turu ya. Ya tak sepilih bang sahur saya. Pong. Saiki iki nek diplok gak gelem, Pong. Mergo iki wedi, Pong. Bayar loh. Bayar saiki. Bayar. Muji saiki bayar, Pong, nek diplok, Pong. Bayar. Yo apa yo bayar soalnya eneng apa jenenge? Wedi karo bocah kae. Dadine bocah kae sapa? Saiki rawani dolan ning alor, Bang saiki. Apa? Ndak, apa kok? Sapa? Gone utama wis gak wani dolan ning alor. Aku nyapo, aku tak rono. Rawani wis. Aku tak rono. Wis gak wani kuwi. Ora, Ora, wis rawani, Pong. kok tak rono. Wis gak wani, Dik. Soale di banyak pengaruh. Dipengaruhi karo wong, dadine mulane wis gak wani diplokno melincur. Oh. Iya saiki melincur di saiki. Saya tahu ini frame ya. Ya wis gak tau soalnya emoh wonge wis. Lah aku rono ora apa-apa nyapo. Wis Masalah apa sih? emoh wis. Haji. Masalah apa sih? Lah ya ane masalah opo lho. Kok emoh lho. Awan sore ning kono saiki ora eneng wis. Tenan Pong saiki malih emoh, Pong. Bayar Pong saiki. Kuwi rak ngalor ya degil wong. Ya iya. Bayar Pong saiki, Pong. Pong, bayar saiki. Wis enek 5 sasis gak tau ngalor. Lah iya, 5 sasi to iki. 5 sasis. Nyapa to jane? Bu. Aku tak tekok kowe, gak apa-apa. Jujur ae. Jujur. Gak jujur ae nyapa lho. Lho ya ora rak tak koyo sing ngomong kaya. Lho. Ya, HP ki nek sing delok wong Rambulo. Heeh. Golek musuh ki gak nemak pang. Ngawak kok. Ngawak kok. Langsung tak gamak. Kimi janggut kok kalau. Ya. Kok sama gak wani iki nyapa to? Ya tak kok ya. Wong wambene koyo ngono lho iki wis. Bisa setel karo guru. Oga, aku tak tekok jenenge nyapa to gak tau ngalor 5 sasi nyapa wis. Apa? Muji wis gak ngalor 5 sasi suwene, Pong. Napa, Pong? Kok iso? Iya. Kok iso? Lho kowe kan jenenge masak. Masak ya asap tak. Iyalah. Iya, kan. Jam. Kuwi kalau kan ukane mie Mas. Lu asem dia. Mingke jenenge arep ngejak. Gak mingke wis telepon jenenge arep ngejak ning gandu. Ngejak ning gandu. Lha ki lho. Iya to, nyapa to? Pi. Kowe nyapa to, Cek? Lah wong tek kok dicetek-cetek gak kena. Lho gak Pepe kok gak ana ngalor 5 sasi lho. Aku tak takok. Apa? Ora ngalor ki nyapa? Nyapa ora wani. Takoki Pi. Rawane ora tau ngalor. Bedane Kamu kowe Eling nang kok, Pak. tak Nah, Enggak biar kalian jamban ya. Eling no. Ngalor terus ya gak mau maju pas jadi. saiki wis Tapi suwi. nyapa ora tau ngalor. ya ora apa-apa. Boleh suasana baru. Kok gak suasana iki. Jawabane. Dari jawabane kuwi to, Blok. Ya, Kayak nyapa ora tau ngalor. Loh, aku ngalor gak arep. Biasane ki
Biasane kene awan omong-omongan karo Mas Di kabeh nganu bare saiki ora tau. Kecentok ketoke. Kecentok. Apa iki golku? Kamke. Aku karo Lah kok sik. bengi. Bagi kok langgar ke bos. Barkok langgar. Kok langgar iki gole ae jangan kok. Barkok ndang. Iku langgar neh. Langgarne iki sulat ke apa terusan iki to. Langgar kok tablek. Aku sidik ya kok langgar. Kowe iki nek langgar gelek panganan tok. Apa? Salat goblok. Aku salat kok. Lah apa? Aku ora salat gorane sakon nyapa. Ora wani ngono dia sakon. Iya tadi. Lah wong warung gue bakal manggo padu iki piye, Jan? Rawan ngalor. Kuwi warung kok malah gue padu iki piye lho? Yo Kok iso? Ayam iki goblok. Loh, kayak dipanasi. Kowe apa dhewe? Pon dhewe tang tipu. Gum. kowe apa diutang dipol ora wani ngalor. Aku diutang iki. Iya toh. Diutange disaur blok goblok aja raga semayanan tok. Iku ngumpul das mulu kok sok. Kowe apa lah ngembel das kuwi. Kayak bal kok das. Jelilit. Kayak ngomong. Jelilit. Ngomong apa? Pak ulo. Goblok Pak ulo. Derapa aku toblok nyapa wer kan. Wis kok. Iya, Pak Jebet dak kayaknya. Ya diweni nek duwe. Ya tidak awalnya. Omong. Lomba lho. Iki kok omong. Kowe iki diutang dipol pira genahe. Ya kok diutang cengkok. Ya nyapa ora wani ngalor. Ya aku ngomong karepku tuh kok. Gak, biasanya tak duwe omahe dipol. Biasa. Ngadeg kae anu berarti diutang dipol. Kok diutang Mas Ud. Diutang. Ya jangan ora kok. Diutang dipol, Bro. Muncet utang dipol 1 juta. Nah, jadi ceritanya Muci gak tau ngalor iki bae ternyata diutang dipol ya. Lah piye? Ya. Piye? Piye mau piye? Ya berarti kuwi diutang, ya lho. Apa? Nuri jujur dong. Aku ora diutang kok. Aku ora diutang kok. Nggo apa? Diutang Mas Dim, mbok wi 1 juta. Utang apa? Mas Di. Dadi masa tengah utang opo lho. Utang opo? Dah opo kok? Utang mbok lu. Utang opo? Utang opo? Utang mbok lu bayari. Jangan aku yo piye to? Utang mi gede dipol 1 juta. Utang opo? Utang opo? Ya utang duwe kok goblok. Lah ya duwe opo? Ya duwe kertas kok. Ya kertas opo? Piye tadi? Caloro iki piye ta jane? Wis Bu. Lah ya kok antare bengok. Sat! Iso wilo. Berarti nganu, Bro. Mujek diutang Mas Di 1 juta. Mergo gak wani ngalor. Oh, ngono ceritane piye? Ceritane ngono. Oh, iya iya. Oh, iya iya. Berarti ngono ya, Pi? Ya mujek diutang Mas Di 1 juta mergo gak wani ngalor. Mergo nyarutang gak ada duit. Oh, ngono ya ceritane. Oh, berarti ngono lho ceritane. Ternyata diselidiki. Lupi ternyata di Muci. Ngono. Oke. Iki omong ora diutang ya omong. Lah utang apa? Utang duit. Ya Duwe terus apa? Mata kecil. Mujek diutang Mas Di 1 juta. Utang apa? Utang. Yang iki apa Mudin? Lah aku model kok. Ganteng model saling. Goblok. Tengok. Ya wong kowe maca libatake kejegos kok. Utangmu ki sauran. Utang apa? Ya utang duit. Duwe apa?
Nah, wis ngono dadi Yo warung. duwe kertas to. Warung dinosaurus Yo kertas duwe. Wes yuk. Wes saya akhiri vlog hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.